Jawi rumiyin mboten ngawontenaken candi, mboten utaminipun untuk orang-orang awam seperti kita yang mampu membangun candi itu adalah para raja. Bahkan ada kata menyatakan bahwa candi ki kuburan. Wih, kleru bro. Jangan pernah panjenengan mempercayai bahwa candi itu adalah kuburan, tempat penyemayaman abu jenazah. Oh, kleru. Kleru nepal. Wong Jawa kuwi mau kudu bangkit berangkat dari Kadiri. Ora peh desane Kadiri, bukan. Kediri, berangkat dari Kreteke Ngati. Maka dari Kreteke Ngati, dari semua yang sudah tergulung, pengalaman yang sudah diambil ini, beliau berani menggelar untuk membangkitkan Hindu yang ada di Nusantara, utamanya di Jawa, dengan identitasnya, yaitu membangun candi. Nah pramila, sakniki panjenengan kedah perso. Kenapa disebut candi? Asale yang widi sampun cinandi. Mula lek teng mriki sampun cinandi, diwujudne berupa candi ning tengah panggene Gusti. Mula candi sing ning tengah menika dikrowaki. Apakah itu hanya untuk leluhur? Gak. Tampi pranata dicara ngaturaken nembah nuwun ingkang agung. Bapak Ibu sedaya ngaturaken nembah nuwun ingkang agung. Rama Resi nyuwun niti pangestu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Awan yo oleh, sayah yo oleh. Ning lek semangat kan kudu panggah, nggih ta? Apa sajake ya wis ora semangat ngono nyauri ora pati banter. Cobi Om Swastiastu. Yo oh lah kan terus akhirnya semangat ora sida ngantuk nggih to. Nggih. Om Aviganastu Namasidam Om Tatsat Ekam evam Advitiyam Brahman Vidhim. Om Gurur Brahma Gurur Vishnu Gurur Devo Maheswara Gurur Sakshat Param Brahma Tasmai Sri Gurave Namaha. Om Anubhadra Grathavu Viyantu Iswata. Om Sidirastu Tatastu Astu Ya Nama Swaha Swaha. Nuwun kasugengan saha sih nugrahaning Gusti Sang Hyang Widya ingkang Maha Asih mugi tansah kajiwa kasalira ing kula lan panjenengan sedaya Bapak Ibu swaha. Panjenenganipun Rama Resi Hasto Darmo Eko Talabah saking tlatah Jawa Timur ingkang suci ingkang dahat kawula pinundi suci. Panjenenganipun Romo Pinandita Romo Mangku sekecamatan Pesanggaran ingkang sampun kasucikaken ingkang ugi kawula pinundi suci. Panjenenganipun tetungguling agami Hindu, pangawak PHDI Kecamatan Pesanggaran, PHDI Desa Ringen Agung,
kalian sedaya perangkatipun ingkang dahat kinurmatan, panjenenganipun Bapak Penyuluh PK Kabupaten Banyuwangi Mas Andi Purnomo SPD ingkang tansah dados suri tuladan umat ingkang kawula hormati, panjenenganipun Ketua Yayasan Widya Mandala Nusantara Provinsi Jawa Timur Mas Sutio Sarimbit kalian sedaya kru saking Kediri ingkang ugi dahat kinurmatan, panjenenganipun tetungguling Desa Ringen Agung inggih punika Bapak Lurah ingkang dipun sarirakaken dening Bapak Sekdes Sarimbit kalian Kepala Dusun ingkang ugi kawula hormati, panjenenganipun Ibu WHDI Kecamatan Pesanggaran ugi WHDI Desa Ringen Agung kalian sedaya setapipun ingkang ugi kawula hormati, kadang kula para acarya guru besar agama Hindu Bu Santi, Mas Kendro, Mas Andi kalian sedayanipun ingkang ugi kawula hormati, panjenenganipun Romo Sepuh Sesepuh Aji Sepuh Kasepuhan Monco Kaki Telatah Kecamatan Pesanggaran Kecamatan Silir Agung utaminipun Desa Ringen Agung ingkang ugi dahat pantes kawula bekteni, Bapak Ibu ingkang sedharma ingkang manggih karaharjan ugi kabegjanipun Hyang Widi ingkang kawula hormati, sederek sarimbit saking Pulau Dewata Bali ingkang saged rawuh wedal punika ingkang ugi kawula hormati, panjenenganipun Ibunda saking Kalimantan Timur, tebih-tebih saking nggih seberang Sabang sampai Merauke wedal punika saged rawuh dhateng mriki ingkang ugi kawula hormati, Yuwana Yuwani Nayaka Nayakawati ingkang ugi kawula tresnani. Puji Hastunggara Bapak Ibu, monggo sareng-sareng kita aturaken dumateng ngarsanipun Hyang Widi keranten wedal punika. Keranten wedal punika piyantun Jawi mboten namung dados tetembangan, mboten namung dados ungeling lagu, mboten namung dados ungeling kidung, dene wedal punika kula lan panjenengan sedaya wantun lan kumawantun. Wah, bumayangi piye to? Wani kok dadak diarani kewanen ya ora ngono. Wani lan njur kumawantun tegese wani lan terus berani untuk menunjukkan jati diri, ora mung dadi tetembangan. Wong Jawa aja nggih ta? Ilang jawane. Lah tibane ora ilang tenan. Dene dinten punika wonten sawijining titah ingkang wonten Ringen Agung mewakili apa ya mewakili wani nyarirani bangkitne diri Jawi kanthi nginggilaken napa ingkang kawastanan Candi Pramila wedal punika dipun murwa candika. Lho kok murwa candika aneh men to bumayang jenenge. Lah terane awake dhewe dadi wong Jawa ora tau nggunakne Jawane mula barang kaya ngene iki ya aneh banget. Nggih napa mboten? Padahal adewe lek Tirtayatra ngoten nika. Nggih ta? Tirtayatra ditutone candi Penataran, ditutone candi Prambanan, ditutone candi Samu bareng sing ana ing seberang kilen. Lah kuwi mau, iya to, ning kulon to niku. Lah tujuane mboten sanes, mboten lintu. Wong Jawa, iso piye? Iki lho, sakjane slirane kuwi mau wis duwe jati dhewe, tinggalane mbah mbiyen kaya ngene iki. Lah, tapi sementara ini apakah itu salah? Ora blas.
tanpa adane kanca rencang saking Bali wong Hindu ora ana ning kene meneh. Nggih napa mboten? Karena giatnya orang Bali, akhirnya Hindu tetap ada di Nusantara walaupun menggunakan atribut Pulau Dewata Bali. Apakah itu salah? Tidak. Tetapi kita berterima kasih kepada orang Bali, kita berterima kasih kepada saudara kita. Ternyata hanya karena kegigihan orang Bali, Hindu tetap lestari di Nusantara. Tepuk tangan untuk orang Bali. Nah, kita adewe sakjane ning kene tuan rumah, nggih napa mboten? Nggih. Tuan rumah Bumaya. Nggih. Diarani tuan rumah kawusanane rumangsa ora duwe omah. Contoh, Tirtayatra ngedekiding sak bis. Iya toh? Tirtayatra nih kok dekiding sak bis isine swidak. Rentetane banyak sekali armada yang mengikuti. Kawusanane semua orang sana berkata, monggo sederek saking Bali nggih. Nggih ya karo bingung lah wong Jawa. Lah terus mantun ngoten ya ngono. Enten sederek ingkang badhe Tirtayatra dateng Pulau Merah, ada yang dari Lampung, ada yang dari Kalimantan, ada yang dari beberapa Nusantara, di belahan Nusantara, lewat Kabupaten Banyuwangi, lewat Jawa Timur, semua bangunan sama seperti orang Bali. Mereka menganggap bahwa oh tibakno sing enek ning Banyuwangi yo enek wong Hindu dari Bali. Weh lah, Jawa brae. Lah disinilah kita harusnya sudah nggih ta? Harusnya sudah menyadarkan diri. Lah iso aku ki wong Jawa. Kawusanane ning ndi-ndi papan panggonane aku ndarani udu wong Jawa. Bahkan pemerintah kita sampai bertanya, "Loh, wong Jawa enek sing Hindu?" Lah jabang bayi. Oke, Bro. Ning Banyuwangi 30.000 jiwa ndak ora enek piye? Loh, sak ngertiku yang beragama Hindu itu adalah orang Bali. Buktine tenger lan seagemane Bali. Bahkan ornamen tempat ibadah adalah Bali. Berarti panjenengan orang Bali, bukan, Bro. Bukan. Kami tetap orang Jawa. Namun karena ini semua adalah kegigihan orang Bali, kami supaya tetap mengakui dan meyakini agama kami supaya tidak kebingungan tempat ibadah, maka yang mampu membangun subsidi tanpa biaya sekecil apapun adalah saudara kita Bali. Maka sebagai bentuk penghormatan, apapun yang diberikan itulah yang kita terima, walaupun sebenarnya harus kehilangan jati diri karena tidak mampu membangun secara diri sendiri. Nah, lah ini makanya hari ini program 1000 candi dari Provinsi Jawa Timur. Awake dhewe ning Jawa Timur iki nggih. Provinsi Jawa Timur ada seorang pemuda gak ndek duit jane. Mau mayo biasa. Namun karena beliau ngrumangsani lek wong Jawa kuwi mau kudu bangkit berangkat dari Kadiri. Ora peh desane Kadiri, bukan. Kediri berangkat dari Kreteke Ngati. Maka dari Kreteke Ngati, dari semua yang sudah tergulung, pengalaman yang sudah diambil ini, beliau berani menggelar untuk membangkitkan Hindu yang ada di Nusantara, utamanya di Jawa, dengan identitasnya, yaitu membangun candi. Sinten? Pak Sutio dari Kediri. Tepuk tangan untuk Pak Tio. Tanpa biaya, Bapak Ibu. Sama seperti saudara kita dari Pulau Bali, seperti yang dicantumkan oleh mantra-mantra oleh genduk-genduk cantik tadi. Walaupun genduke wis anake 3 ben diceluk genduk panggah tuwek aku. Nah, mereka yang melantunkan begitu indah. Apapun yang kamu kerjakan, jangan pernah didasari oleh pamrih, maka engkau akan lestari. Lah Mas Tio, tanpa pamrih putra yo awake dhewe iki seneng gratis, nggih napa mboten? Nggih. Pengen wapi tapi gratis ya awake dhewe. Makanya Mas Tio melihat dari segi ini, saudara kita juga dari Bali melihat dari segi ini. Ala wong Jawa ki ora usah ditarik dhuwit. Dekno mesti gelem. Lah, tapi
Tapi kenyataannya akhirnya kita harus kehilangan jati diri karena tidak mau mengeluarkan biaya. Maka semboyan Jawa cer basuki mauragat mentansah ono ing jagat. Nah, harus seperti itu. Nah, terus kemudian nyapo kok candi Pumayang? Kok ora sanggah, kok ora pura, kok ora. Apakah ini tidak disebut pura? Pura. Tapi purane wong pramila disebut candi. Kenapa kok candi Pumayang? Nyapa to diarani candi? Rumiyin. Nah, didelok rumiyin. Lek diceritakne selak kesoren apa mboten? Ya aja sore-sore Bu, selak ngarit. Iya, Pak. Nggih. Ora nggih mau. Oh iya. Urung ngandung ya wis, berarti ya dilut ae. Nah. Lah nggih kula pameraken kula ngriki mau nggih kalih mantu kula nggih pendamelane ngarit kados panjenengan pramila iki engko anakku ya selak kesusu ngarit dilut ae ya. Heeh. Nggih. Dilut ae. Nah. Kenapa disebut candi Bapak Ibu? Lek rumiyin para sepuh contonipun Rama Bawa. Nah, saking tlatah Buluagung panjenenganipun sampun mini sepuhi alias sampun maringi tulodo sepuh kanthi laku tumraping tlatah Jawi, yaitu beliau senantiasa menghaturkan bakti tanpa ana napa mawon pramila orang Jawa senantiasa gak bangun. Karena apa? Sang Hyang Widi sampun cinandi dateng mriki. Sang Hyang Widi sampun cinandi dateng Telenge Ngati. Mula wong Jawa mbiyen berprinsip tidak perlu ada tempat ibadah. Karena tanpa tempat ibadah wong Jawa wis duwe papan ingkang paling endah nggih menika Telenge Ngati. Tetapi dengan Telenge Ngati ternyata generasi kepunahan nggih napa mboten? Keranten mboten wonten tilas. Nah pramila sakniki panjenengan kedah pirsa kenapa disebut candi? Asale Hyang Widi sampun cinandi. Mula lek teng mriki sampun cinandi diwujudne berupa candi ning tengah panggene Gusti. Mula candi sing ning tengah menika dikrowaki. Apakah itu hanya untuk leluhur? Gak. Ora. Pramila sing ngandhap kawastanan panglurah nggih ta? Sing ngandhap kawastanan urip ana kaya dene awake dhewe nalika arepe ana ing alam padang menika bawah itu adalah burloka. Di tengah-tengah adalah buah loka. Sing mendhuwur adalah sing paling tinggi swahloka. Ana ning ngesor. Nggih ta? Ana disebut panglurah ning ngesor. Nomor loro Telenge Ngati, urip awake dhewe kawastanan piyantun ingkang gesang keranten Hyang Widi menetes kepada kita berupa nyawa. Manggene ana Telenge Ngati. Telenge Ngati lek wis disuduk jeb MATI. Nggih napa ta? Wis to is dead. Nggih. Lek sikil digores ora apa-apa, ndas dituthuk ora masalah sik kejot-kejot. Tapi lek wis Telenge Ati disuduk jelep MATI, Bro. Lah pramila Sang Hyang Widi ada di Telenge Ngati, pramila di sana ada yang namanya candi berada di tengah. Terus yang paling atas itu adalah Gusti. Sing paling dhuwur tempat kembali ning ndi? MATI. Mula ana urip mati. Lah inilah kenapa Hyang Widi, kenapa para leluhur kita mewujudkan tempat Hyang Widi seperti ini? Tujuannya adalah kita senantiasa ingat onone, yo eling uripe, yo eling baline. Nah ini adalah bentuk candi. Alah Bu Mayang apa yo ngono? Nggih,
Pramila lek piyantun Jawi rumiyin mboten ngawontenaken candhi, mboten utaminipun untuk orang-orang awam seperti kita yang mampu membangun candhi itu adalah para raja. Bahkan ada kata menyatakan bahwa candhi ki kuburan. Wih, kleru, Bro. Jangan pernah panjenengan mempercayai bahwa candhi itu adalah kuburan, tempat penyemayaman abu jenazah. Oh, kleru. Kleru nepal. Tetapi di sana adalah karena candhi yang pertama membangun adalah seorang raja, lek ora raja tra ora iso. Nggih. Ampun ngantos kagungan napa nggih? Kagungan penggalih lan mempercayai kata bahwa candhi adalah kuburan atau tempat penyemayaman abu jenazah azalah. Mboten ngoten niku. Loh, Bu, kelek terangno gak ngono kuwi. Kenapa ditulis beredar di medsos boleh? Kita kurang sensor dan yang meneliti adalah terutama bukan orang Hindu. Pastinya disampaikan sesuai pemahamannya. Maka dari itu, saya tekankan untuk umat Hindu Jawa bahwa candhi bukanlah kuburan. Dan kitalah yang wajib nguri-nguri. Loh, jenengan mangke lek ngantek orang nguri-nguri candhi, contone awake dhewe ana candhi ning Blitar bisane mung nyawang sing bisa duweni menjadi cagar alam kita masuk perlu tiket nggih napa. Padahal tak dhewe ning omahe dhewe kita harus seperti itu. Berarti kita sudah tidak memiliki. Lah, supaya itu tidak terjadi lagi kepada diri kita. Ayo. Candhi kita miliki sebagai bentuk perwujudan jati diri orang Jawa. Loh, candhi lek panjenengan abaikan kaya bojo. Wes ta. Saiki panjenengan ngrumosi sik anyar to. Rasane sik roh sepisan candhi iki, nggih napa mboten? Yo sik tas mlebu pisan iki, nggih napa mboten? Ngono areale urung eneng sentenge sik kok kain. Kudanan kepanasan iki sesuk mesti njleput lek ora ndang diganti beteng. Mula ya awake dhewe ayo puniat jor-joran. Tegese jor-joran kok gede-gedean mboten. Ikhlas-ikhlasan seneng-senengan. Ngaturke punia supados sengkere candhi Sanggar Pamujan ngudi luhur menika enggal kasembadan. Lah, lho Bu Mayang, wau kok panjenengan ngewastan bahwa candhi kuwi lek dipikir geduwean candhi iki mau kaya bojo. Nggih. Cobi. Candhi iki totok maneh lek ora enek sing merjuangne utawa sing ning Nusantara ki gak enek candhi satupun. Kira-kira awake dhewe bakal tiru-tiru ngedekne candhi? Mboten. Ora blas, kita tidak akan membangun candhi. Dan ternyata di luar sana, di luar Nusantara, candhi berdiri megah di mana-mana. Lah wong Jawa sing duweni gak melu duwe. Krana ora budidayakne. Lah, cobi. Bojo, lah contone bojo ini. Jenengan tinggal sedelo totok maneh mbok moi sedelo bawon. Niki kira-kira bakale enggal kesaut piantun lintun apa mboten? Lha iya. Wes to, wong dikempet disandenge sok-sok sik di saut badal. Loh, contone meneh botol akuan iki nggih napa mboten? Botol akuan iki lek banyune entek jenengan deleh. Sing nyaut ora gur wong sitok loro telu nggih napa mboten? Krana dibutuhkan. Lah awake dhewe ya ngono. Bojo sajake ra penak kok dibalekne halah. Ora getun sing ngenteni kathah. Akhire sing duwe bojo bareng wis dipilih wong. Bisane mung nyawang. Iya ta? Sing bisa duweni. Mula lek duwe bojo, jok sembrono karo bojo, jaga istri dan ataupun suami ini. Lek arepe ngenekne larang lho nggih. Lah direwangi randhe isin rela berkorban glibet mawon nggih napa? Lho.
elek wis to mbiyen wis pilihane nggih to mbiyen wis katon apik dhewe timbangane liyane. Lah sama dengan apa yang kita miliki hari ini. Lah lek sing ndekenane candi niku tumraping panjenengan mirsani nate pirsa pesawat Tibur. Tau roh kapal mabur no mboten? Tau ndelok lho nggih. Kapal mabur kae yen sinawang beh cuwilik nggih to. Bahkan tulisane ra ketok, masih ning kono damare kenop-kelop. Tiba ngomong cuwilik lek disawang kok kene mergo adoh, nggih lho mboten. Sami mbok bilih kula panjenengan sami niku wau mboten nate datang ke rumah Gusti. Lah jirene candi iki rumah Gusti napa mboten? Tapi lek panjenengan sing tahu mara ning omahe kapal terbang ya kuwi mau bandara. Tibakno pesawat ki ora cilik. Ning kono ki gedhe. Nggih to? Nggih. Tibakno sing jenenge pesawat ki gedhe. Bareng awake dhewe deleng mara ning omahe pesawat. Ning iki kuwi bandara. Nah sama. Tapi kan kita tidak pernah datang ke rumah Yang Widi. Rumah Yang Widi itu terasa sangat kecil. Mergo adoh. Tapi bareng diparani. Tekining kelambine wong arepe sembahyang. Nggih ta? Iki sebagai tikete, kelambi iki sebagai tikete. Ajenge pripun? Ajenge kesah. Ning ndi? Ngene Yang Widi, monggo pinarak. Lah tibakno mlebu ning jerone pesawat oleh ning kono hawane enak nggih to pramugarine cantik-cantik pramugarane biek kariyara Dik ganteng-ganteng rambutnya apik ambune wangi. Lah ternyata inilah masuk rumah Tuhan. Setelah masuk rumah Tuhan panjenengan pirsa nggih ta oh tiba Yang Widi iki bentuke candi. Ya tempat Yang Widi kursine Yang Widi iki bentuke berupa candi. Ning kene ana panglurah, ning kene ana taksu. Lah ternyata panglurah iki tempat sebagai izin ketuk pintu. Aku Hindu pramugarine. Ya, rene no akhirnya diolehi linggo. Akhirnya bareng oleh linggo, oleh manembah. Tujuan kemanapun ora usah pengen roh pilote kita sudah sampai dengan selamat nggih napa mboten lek numpak pesawat kae roh pilote napa mboten ya ora tapi dhewe pasrah bentelan digawa mabur tiba sing wayahe lek numpak ungklik ki 3 wulan bisa teko Kediri bareng numpak pesawat mung setengah jam gelis to lah itulah kemudahan orang mendekatkan diri kepada Sang Hyang. Lah maka dari itu Bapak Ibu kira-kira candi iki dijarke apa dilestarekne? Kira-kira candi sing dibangun ning Desa Ringin Agung iki dijarne apa dienggo gawe? Dijarne apa digawe? Ya digawe no, ya ta. Bantene ning kono tumraping ibu-ibu sing kewendel. Lah make nduk Erma kula dolan mriko. Iki cocok maneh Banten lho nggih. Ada iki apik. Boy lek gawe anek seminggu kae. Tapi kuwi bukan kapasitas kita. Krana ora iso gawe akhirnya tuku. Adae kongguan. Tapi jerone rengginan. Nah aku ya seneng ae. Lah hari ini, tapi lek wong Jawa adae ember jerone mutiara. Napa mutiarane? Sego gurih kacampuran ing lho, ember. Nggih ta? Bahkan lek mbiyen lasah. Oh iki apa iki? Teh tampah kok lasah. Tedok iki lah kawusanane adae oleh kopring. Lek kongguan kok gembreng gambare apik nggih ta. Leh dapure tampah lho iki lho nam-namane tangan. Bahkan kae lho anggene pring niku lho nggih deling. Lho larang. Nah. Lah nggo lek gawe sawi. Tapi ini hanyalah lek kena panas udan remuk nggih napa mboten? Delok to, Yang Widi aku isone mau ngaturke kaya ngene ning isine kaya ngene iki Yang Widi beda karo kengguan mau. Njabane apik jerone rengginan. Lha iki sing kendel sapa ibu-ibu? Nggih to. Kuwendel ibu-ibu ngaturke kongguan tiba jerone rengginan, ora masalah. Lah
Lah sing enak rengginan saiki. Lah maka dari itu hari ini beda karo wong Jawa, adae tampah, adae mung sak trimo pring ning kira-kira enek sing wong ora doyan sego gurih Bapak Ibu. Kira-kira enek wong sing ngrumangsani lek sego gurih ki gak enak. Enak napa mboten? Mutiarane gesang adalah sego gurih. Pramila panjenenganipun Rama Suci wau sampun ngendikan ingkang dipun sekseni muli metri ulam sari. Loh, inilah sebagai sarinya. Terus bantenipun namung mujudaken pisang. Nate pirsa pisang Bapak Ibu? Benana. Pisang. Ternyata pisang orang dulu tidak hanya menganggap bahwa itu buah, tapi itu melambangkan gedang ki ning ditandur ning wit ditandur ning lemah teles tukul. Ditandur ning wit ning lemah waton tukul, ning pinggir segara urip, ning peceren urip, ning tengahe padas tetap urip, menyatakan bahwa gedang kuwi ngelambangke samu barang sarwa penak, sarwa kepenak. Mula wong Jawa ngelambangke karo anane sandingan pisang ayu sing diarani pisang raja supaya uripe sarwa kepenak kaya dene para raja. Ya kuwi mau rajane urip Sang Hyang Lah, uripe sarwa kepenak. Ning di papan panggonane sarwa kepenak. Mula sederek kita Pulau Dewata Bali, agama kita juga menyantumkan dalam beda. Urip sarwa kepenak ditengeraken kanthi anane kasih Gusti berupa benang tridatu, pancadatu, nawada datu. Makane ora usah alergi ngangge tridatu. Tridatu kok dideleh kelek, dideleh sikil aja. Tridatu tetap harus berada di tangan kita. Tangan kanan. Lek diceluk kae Mbak Yani, angkate tangan kiri nopo kanan? Kula. Lah wis ora samune Hindu apa sapa? Wis nduduhne iki aku mesti Hindu. Nggih lah mboten. Lek dipanggil Yang Widi aku ya ini. Nah, itulah kita. Nah, pramila Bapak Ibu, kawontenan candi menika adalah Yang Widi ingkang sampun cinandi wonten mriki dipun gelaraken wujud candi. Akhirnya Yang Widi sak menika cinandi wonten mriko. Saderenge sembahyang dateng mriki kudu dhisik nyinandekne Gusti ana telenging ati, njur digawa cinandi wonten sanggar pamujan ngudi napa niki Pak? Ngudi Rahayu. Aku mau ngudi luhur gak enek wong protes lho. Ngudi Rahayu. Lah lek ngudi Rahayu ngudi slamet ta nggih? Pramila lek pengen slamet njo, aja mung digawe, aja mung didekne, tapi ya kudu digawe. Kapan gawene bendina? Ya Bu, omahku kono, omahku kono, omahku kono kok lek gawe piye gilir piket. Piket Bu, kaya dene dateng puranipun Pak Nyoman, hebat pura Purwadharma, pura Tirtabuana. Heeh. Setiap sore WHDI dari manapun secara bergantian datang sekecamatan Pesanggaran, mampu datang dua-dua hanya untuk mengaturkan bakti kepada Sang Hyang Widi, mengagungkan nama Hyang Widi dengan mantra-mantra suci dan sloka suci. Harapan kami, saudara kita perlu kita tiru kiprah indahnya. Awake dhewe oleh sing ditiru barang sing apik. Apa yang ada diprogramkan di Pura Tirtabuana, apik napa elek Bapak Ibu? Apik. Sing perlu dicontohi barang sing elek apa sing apik? Pramila, ayo kita adopsi percontohan dari Pulau Dewata Bali yang mengagungkan nama suci Sang Hyang Widi. Yen pancene kula lan panjenengan sedaya kangelan olahe maca sloka, merga pandeleng sing wis ora ketara, nggih ta ampun ora cetha. Mula cukup kanthi ungeling kidung Jawa, paling tepat adalah di depan can. Bagaimana caranya? Sakniki teng mriki wonten pinten kakak? Sing penyungsung pura sanggar pamujan ngudi luhur ini pinten? 9 kakak Bu Mayang. 9 kakak padahal dino eneke pitu. Berarti lek digawe piket rah. Pitungo masak omah eneke 3. Lanang karo wedok karo bapak, lanang karo wedok karo anak. Lek anak ora iso berarti bapak karo mak. Bapak karo mak ora iso, emak ora iso mergo cuntaka sing budal
Bapak ora iso sing budal Lek paling bagus adalah suami istri ini harus berani berangkat bersama. Enjing siang sonten padha sami piket. Lek trono siang ora iso bumayang krana pakaryan adoh. Cukup enjing kalih siang. Isuk ngencepne dupa, mak zlep. Nah iki wis digawe lho nggih. Lho yang widi ki ora butuh omong sing akeh, sing penting seksi kowe teko rene mbuktekne lek awakmu ki panggah eling karo aku. Contoh. Mak jenengan lek di kunjungi Mbak Erna ben dinten napa mboten? Ben dinten lho nggih. Njauk digawakne apa? Ning lek ora mara panjenengan tansah nggraita geniyo nggih napa mboten? Lah sami dengan yang widi. Yang widi hari ini ketika kita tidak datang jane nyapu nggih ta halah anak putu samu barang wis tak tinggali kanthi kaya ngene urip lan fasilitas urip ya wis tak fasilitasi kanthi apik kaya ngene kawusanane selirane bodho lali karo aku. Nah aja sampe awake dhewe dadi wong Jawa ki disebutne kebacut temenan iki aja sampe nggih ta. Lah saiki akhire saploke awake dhewe kebacut ora gelem karo jati dirine ana tembunge wong Jawa kari sejodo nggih napa mboten. Semua sudah mengagungkan leluhur luar Nusantara. Lah sing mendina dige papan kauripane ternyata malah dijarke bahkan dilalekne nggih napa mboten. Nah pramila Bapak Ibu monggo ben diarani wong sing ora kebacut njuk. Lek wis candi iki wis yang widi wis cinandi dateng mriki leluhur sampun cinandi dateng mriki lan para betara betari ugi sampun cinandi dateng mriki miturut ungeling puja puji suci lan banten suci saking Rama suci ugi para sarati ingkang sakmenika sampun nyediakaken lan para suci lintunipun monggo digawe piket isuk keluargane Mas Arya. Dina apa iki Mas? Dina Kemis. Dina Kemis Kliwon. Apa meneh engko sore enteke Kemis Kliwon itu adalah hari leluhur mula diarani Jemuah Legi. Jemuah Legi itu nek sapa-sapa Jemuah Legi sing kenal mung wong Jawa. Krana apa? Jemuah Legi dina libure leluhur. Tumrape ngarek sekolah praine utawa istirahate leluhur ngenyangi karma wasana itu adalah Jemuah enteke dina Kemis Kliwon, puputane dina Kemis Kliwon sore nika lho. Engko sore jam 6 kan Kemis Kliwon malam Jemuah Legi to. Akhirnya sing terkenal menjadi Jemuah Legi itu acarane kita. Acarane wong Hindu. Hindu kapan? Jawa. Nah, akhirnya sesuke lek saiki keluargane Mas Arya. Sesuk sing rada ado meneh keluarga lintune maturan dupa sitok teng datang set sore teng datang set untuk mengaturkan napa namine dupa. Kira-kira larang napa mboten Bapak Ibu? Lek dupane gak larang bumayang budale terahno. Nggih ta? Kula lan panjenengan sedaya sembahyang ki gak larang. Budale. Lah pramila larang regane oleh bangun lan larang regane oleh nyuceni aduh-aduh demi kita beliau yang suci tanpa bayaran lho niki nggih. Lho nggih jenengan nyuwun pirsa dateng Rama Resi dibayar ora gak. Semua itu adalah gumolonge ati, semua itu adalah kereteke ati, berjuang dan rela berkorban hanya untuk masyarakat Hindu Banyuwangi supaya kembali kepada jati diri. Lah, sama dengan kita, berarti kita sore kayak piket, isuk 1 dupa, sore 1 dupa. Abote lek budal. Lah, lek saiki keluarga Mas Arya, besok keluarga satunya, besok lagi keluarga satunya, teko 7 dina menuju 8 dina Mas Arya kegilirane. 8 dina sepisan kenyangan abot Bapak Ibu. Lah, akhirnya lek sampean moro nggawa
dupa sitok sebagai bentuk aku mara iki lho wong tuwek tumrape anak marang wong tuwa marang anak. Aku ora butuh kowe nggawa apa-apa le, Nduk. Nggih napa mboten? Ora butuh. Tekamu nandakne sliramu eling marang wong tuwa, eling marang aku, mula aku ora butuhne gawanmu, tapi aku butuh tekamu, butuh elingmu, butuh ikhlasmu. Gila, lek kowe balik budal Mas Andi ngene maratuane, Pak, tak gawokne rokok sak util. Iya le ra apa-apa tre bapak anu arepe ya mung rokok sak util, arepe dirokok loro kangelan sak util ra apa-apa. Iya, Pak. Bareng mari ngono wangsul. Pak, kula pamit nggih, Pak. Lho kok kesusule nggih, tiang griya kalih yogane sampun ngantuk ngrantos. Iya le. Iki Pake ora iso nyangoni kan lho le. Gabah apa beras sekebogonen balik lho. Rokok sitok lho ya. Nggih lho mboten. Lho, rokok sitok ijole beras sak kebo padha sitoke ning iki sitok kebo. Lho iki karo bapak apakah Mas Andi minta? Tidak. Semua itu keikhlasan orang tua karono marme anak gelem rawuh, gelem sowan marang wong tu. Lah sama dengan kita. Awake dhewe ora usah muni, teko wis ngaturke bakti, wis to lek jenenge wong tua ora bakal ngenteni anak nuwun. Mesti disembadani, bangun omah. Dadak njaluk apa gak? Oh gak. Ning wong tua wis masuki ditawani, Nduk Erma ditawani, "Le, Nduk, lek terahno rumangsa wis gedhe, wis dewasa, wis rumangsa wani, adoh kamar saka ibu kono ngger. Iki enek dhuwit semene budal. Tanah sing ning kono ora usah tuku entekno, nggo bangun omah." Kira-kira dadak njaluk napa mboten? Ora ta. Lah inilah kebanggaan kita menjadi orang Jawa supaya beneh ya ini wong beneh njo. Ngelingi kados mekaten niku. Wong tuwek ora usah dijaluk mesti nguwehi, sing penting eling marang wong tu. Wilinge piye? Datang. Berarti candi ini dijarke apa didatangi Bapak Ibu? Didatangi nggawa napa? Ikhlase wujude napa? Ning enek Mas Arya Bu Mayang mosok du poto nggih. Gene aku manusiawi Bu Mayang, aku karo Yang Widi wis diwehi sarwa maprah kaya ngene iki. Aku tak nggawa kembang oleh-oleh jangkep karo sari karepmu. Nggih ta? Iya. Nah itulah kenapa harus terbentuk candi Bapak Ibu. Ben ora ilang. Lah iki lek umpamane kula lan panjenengan sedaya gak gelem gelar. Kira-kira anak putu bakale pirsa lek awake dhewe duwe jati Bapak Ibu. Oh gak, iki sesuk ngantek turun maturun ngantek mati pokok iki ora dibakar, iki dibakar ora bakal ajur. Malah saya atos, nggih napa mboten? Malah saya atos sing jenenge kaya iki. Lah mula ini jangan sampai ditinggalkan. Mari kita uri-uri bebarengan supados anak keturunan niku mboten ngantos lerwa ajaran leluhur. Adewe lek marisne dhuwit sepiro entek nggih napa mboten? Wis to, tanah sak mban-mban ketika diwariskan kepada anak, ketika anak membutuhkan didol dadi dhuwit entek. Nggih napa mboten? Tapi kalau kita mewariskan pengetahuan dan tinggalan yang permanen seperti ini, maka leluhur generasi kita akan selalu tahu bahwa sebenarnya kita adalah orang beneh sing tengere beneh yang widi tansah cinandri ana telenge ati mula diwujudke berupa candi. Nggih, kintene niku mawon Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken. Mbok bilih wonten tuna lepatipun mesti kemawon kula lepat nggih napa mboten? Pramila dek wingi Mas Jumanto Sanjang papat karo 5 olehe 9. Bener napa mboten? Lek papat karo 5 olehe 9. Mula ning kene sak suwene iki mau aku mesti lepat. Pramila nyuwun ngapura. Nggih Bapak Ibu. Kinten niki kemawon ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten tuna lepatipun nyuwun pangapunten lan namung saged njurung donga Bapak Ibu. Mugi-mugi lumantaran candi sanggar pamujan ngudi rahayu menika kula lan panjenengan sedaya minangka piyantun Hindu Jawa menika saged
mujudaken jati dirinipun lahir menjadi Jawa yang lahir dari kreteking ati tanpa dipun peksa sinten kemawon, nanging sedaya menika wau medal saking kreteking ati, lahir saking kreteking ati, pramila mugi-mugi tansah ndadosaken lestari swaha. Namung saged nderekaken donga mugi kula lan panjenengan sedaya tansah swastir bawamtu, santih bawamtu, purnam bawamtu lan kagungan putra-putri ingkang manggalam bawamtu. Om Sriyam bawamtu, sukam bawamtu, purnam bawamtu kesama sampurna, ya namah swaha. Om Shanti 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 Om.